Hebat. Iki sing dadi kesenenganku. Nggih. Aya seneng kowe lungguh tok. Ya wong kewajibane dhewe-dhewe kok nggih. Oh, ngaten nggih. Lah nggih no. Mila prayagung luhur engko rak sampun nate dawuh. Wong kuwi nuhoni marang apa sing dadi kewajibane dhewe-dhewe. Nggih. Satemah ora tupangsuh lan ora dadi kisruh rak ngaten ta. Ana pilah-pilahe dalan kowe nganggo marka, mosok wong urip ora nganggo marka ya. Lah niku Mas Garing. Mila kala mangsanipun sing jeneng kreasi niku tetep ana watese. Nggih. Kreasi tiada henti, nggih ta? Sing jenenge kreasi niku terus. Ning tetep wonten wates-watese nggih menika adab. Apa-apa kuwi yen kebangetan ya bakale ora apik. Nggih, napa-napa niku sak madya mangan nek kuwareken ya malah besesek ning weteng. Ya ora ya iso nggo bengi. Ha niku nek awake iso mradahi turu nek kebablasan ya malah bablas. Kowe loyo kabeh malahan Mas. Mila apa-apa sak madya. Ora dina turu sore lho dadi awakku ki ora enak-enak rasane. Ning ngeten iki Mas Garing niku rak ya sing nyipta urip niku wis anu ditata. Anu iki sare wanci sore mergo dienggo ancang-ancang panjenengan arep nyambut gawe sing kontinu. Sing wektune dawa mula istirahate ya kudu sing katok. Nggih, wong ngerti niki ajeng diginakaken Pak Darmin ya stamina harus fit. Tur dasaripun Mas Gareng yen awake dhewe niku nyambut gawe sing live streaming niku mesti akeh banget. Oh iki jan iki kaya wong dodol HP. Niki enten dinasti new video syuting. New video syuting. Cah Gunung Gandul. Nggih. Cah Sragen. Terus jelas goyang. Jelas goyang. Nah niku sing kamerane tumpuk-tumpuk niku jelas goyang kuwi. Heeh. Mergo keterangin dadi goyang. Heeh, pahami ya jelas. Ha iya. Juve Budaya tuwin buku channel. Wah. Nggih kanthi dipun streaming sesarengan nggih nyuwun titip sareng-sareng nganu budidaya budaya semakin berkembang dengan baik dan benar. Saestu kok Mas. Kula pitados wiwit kula nderek bapak ngantos gerange semanten awak kula niki. Piyayi Ngawi nggih to. Nek riyen disingkat wingi, Ngawi tekan Banyuwangi. Nggih. Jawa Timur umume niku nek kalih wayang niku pancen maindit. Mila kala mangsanipun wanci gara-gara ya sawetawis para pamirsa isih ana sing kepareng lenggah ngancani lek-lekan awake dhewe. Tepuk tangan kagem para pamirsa wonten ing widodaren. Ha iya. Iki sing diarani nambahi semangat power tumrape wong sing nyambut gawe. Betul. Niku sing kula karepke. Power kudu dijaga. Ah ya power tenan iki. Lah pripun mosok dikancani? Lah pripun enten apa? Kupinge bosok lho. Niku saking powere kok Mas, saking semangat. Ya ora kok ya. Sesuk dipindah kono lho Mas. Ya kadowan. Ya wong ngrusake kuping kok iki. Kula niku acung jempol kali Pak Darmin. Loh lah, iki lho Pak Darmin ki nadyan pengusaha wis sukses ning sesuai asmane. Apakah arti nama panjenenganing Pak Darmin? Bengi iki penyuwune iki iki darbe penyuwun sederhana kuwi dar. Dari niku darbe penyuwun sederhana. Terus minimal banget sing disuwun ya kuwi anake dadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Dadi ora neko-neko penyuwune. Pak Darmin kagungan garwa Ibu Sutarmi. Apakah arti nama Ibu Sutarmi? Suki sumeh bengi iki mergo tamune akeh. Wah, saestu. Kula di sak foto Bu Tarmi ku mung mesem guyu mawon. Niku terus tarima kasih katur tamu ingkang sami rawuh. Weh, matur nuwun tegese. Matur nuwun. Terus terakhir mi iki mikir bengi iki engko nambahi gareng pira. Iya. Nggih Mas tenan. Niki panjenengan wis ditambahi Mas karo Bu Sutarmi Mas. Wah, matur nuwun Bu. Nggih, Bu Sutarmi nambahi gawean sampeyan kon joget walang kekek. Oke, yo. Walang kekek, monggo yuk. Yuk.
ana bakso, ana kambing guling, sate ayam, gulai kambing, rendang. Wah, aneka masakan Jawa wis hadir. Wis metu kabeh iki aku. Metu kabeh apa to? Menggah-menggah iki. Niku saka senenge Butarmi wau. Wo lah ya kepiye to wong jenenge iki sok glogok paribasane. Nggih. Mergo marmingati dirawuhi para undangan, bengi iki apa duwene ditokke. Saestu, panjenengan ya aja ngresula. Oh, ora ngresula wong sambat tok. Ya padha wae kok sambat. Aku sambate ra karo Butarmi karo kowe kok. Lah wong niki awake dhewe timbali niku inen atur panglipur. Mula disuwuni apa-apa ya kudu siap sedia. Kita harus air putih dalam bekerja. Kok air putih apa iki? Total. Oh, total. Total. Dadi ora kena ingah-ingih cara semangat. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ah, ngono lho Iya ya kecekel dhewe. Ayo kudu ngono nek ora padang rembulane tanggal-tanggal siji Ayan pengen urip lumayan sregep ana anggonmu ngaji. Wah, ya sekali-kali padang rembulane tanggal-tanggal loro. yen pengen urip lumayan sregep sinau ben ora bodoh. Dadi petani salate aja nganti lali. apa maneh yen wayah tandur Salate aja diundur. yen garap sawah salate aja nganti wegah. apa maneh yen wayah panen Salate aja nganti lereng. yen dadi sinden salate ora tau lereng. Pasinden asmane Mbak Darsini Sregep salat lan sregep ngaji. yen dadi dalang tansah sungkem mring pangeran. dalang sarmadi sabda utama salate awis ganep 5.
salate yen dadi yoga salate blas ora ana apa meneh sing tukang kendang ora tau salat seneng wedokan modal ana sing apa wah kudune joget ana nesu aku dikroyok sing ngeroyok ki sapa niki ujug rasa tresnane kanca-kanca adi karo panjenengan tresno ki ora ngene iki tresno nukoke rokok tresno wah metu gamelan karo napas jane pengendang tok liyane ya melu godhog lah kok pengendang niku sing digunggung gamelan lho mau niki balungan iki gur ngene tok lho terus bareng sing ngendang godhog ki melu sing ngempuli bareng sehat ya ngesuk terus ya oh mangun tajir ya ya jenenge kanca nyambut gawe ngono kuwi aja nganti kanca ki paten pinaten ki aja nggih ta jenenge wong sak panggung ki ya elek apike disangga bareng oh sing paling wah Rinto Harap ka lho ngapa sing nyaron ngapa sing nyaron ku lho lek nyekel tabuh gadani kan lho kaya arep nyawat aku kok ya ora tega kaya sik niki enten awala iki sik ben kok sik to kok ben iki ngapa to aku ora entuk apa-apa kok ora entuk apa-apa iki ngapane aku ya ora entuk surate sing entuk kowe wacane niki ngersake pepeling Mas Gareng kok pepeling nggih niki ngersake pepeling cocok kalih napa niki tiket swarga heeh tiket swarga engko sing nembang Gentari saking tuan rumah oh Pak Darmin kalian Ibu nggih no nggih kedah diaturi nggih pepeling yo aku tak nyuwun tulung Mas Gareng sing bawani sampeyan lulus bawa pepeling niki enten bebungah 100.000 rupiah sabda pendhita pangandikane Pak Dalang ora kena wola-wali oke aku iki mau ngapa to mau nglantarke apa ya arep antang kono mangga kowe ya oke ya oke 100.000 hanonan pokoke agar ono 100 e ra lali cah ki slumpuk mau ya kudu ngoten nimbali Mas Gareng niku ora pancen piyai sing elok ya ora apik ning ya iso nggih tembange ya iso jogete ya ora ngisin-isinke iya wong ku ngopeni anak putu kok nyatane bareng wis ngene ya iso dienggo nyekolahke anake nganti dadi dokter ya Tru alhamdulillah temonjo maslahku kaya ngene iki loro-lorone dadi dokter piye ta aku ki mau arep ngumukke sampeyan kuwi kok umum kowe ora kesel to ngomong terus wiwit jam 8 lho kowe mau wi dok cek iki mau ya wis tak meneng ngomong terus kaya ora ndek gawean wae watine kancane sing nembang-nembang kok aja omong terus ganggu konsentrasi terus diteni piyai sampeyan malah sampe ngomong dhewe no lah iya malah nyecret monggo anu di sepiro di apa sing gitare jenenge digudel wasitoti mambuke om kok genderamu piye ngene manut tok sing gender kepeling lho kok mambuke om segane sing gender kuwi khusus pengendare Gentari nah nek liyane digawe-gaweke ngono kuwi nek Gentari wah cucul jarik cucul kathok ayo sing kepeling ora nganggo segaan mambuke om karo sing disir enek sinden ngawi kene enek sing disir ayo ayo saking Prawinasis kene iki ana dusun sing aku nyebutke rawan lho darah kene iki apa wis ana presiden sing asale saka kono kuwi iya lah kuwi jeneng nggon ora apa-apa lho lah iya mbok menawa ngono heeh kuwi padas to kuwi heeh ayo apal kulino tak ambah kok kulino piye rak ya kulino dolan rono kulino keliling kok ya saking Prawinasis tak tambahi 50 ngambah laras dhuwur nganonan
Nano 150. Ya. Ngelingono ki anake Pak Ano mok lele. Heeh. Wong urip oh wong urip ing donya Nano bebasan mung mampir Neno. ya apik kowe mbok kowe wis mbah Ora. ngombe Lanjut. salat kang limang waktu kudu tansah dipun lampahi. Terus Iku cagak agama Nano pakarti kang luhur Nani ngedohken tumindak mungkar yakti urip mangyo tentrem lahir batin bejo donya ngapa ta kuwi? Sing dodok iki tak aku wae. Dodoki kowe napase santek mandeg-mandeg. Loh, dodok iki ya ning anune lho. Ana Aturane nek wis drodok gong leren. Dodok sing ngatur kowe sing nyuwara aku. Oh, wis apik-apik iki dodok dhewe. Untuk 150 e ameng-ameng nyawa. Ndi? Enggak, Amit. Wah! Cair. Iya, buka kendang mangga dipun aturaken pepiling. Mangga. Sing nembak sapa? Ya kurno pepiling kok. Ladi. Ya lenggah no. Oh. Iya. Ayo, engko jumeneng enek wektune dhewe. ayo murid-muridku nembak. Aduh. Saja iki. Ayo, mangga. Mangga Mas Anggit. Lil.
Alhamdulillah sampun dipun aturaken pepiling menika Mas Gareng. Nggih, mboten ketang sithik-sithik nggih ajak-ajak kesaenan. Ngleluri tilaranipun Bapak. Nggih, supados boten punah lan boten dipun napa icalaken kalian lagu-lagu yang bermunculan sekarang. Leres.